Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Selamat siang semuanya. Mas, bakso Mas. Piro? Anu 2000 Mas. Ah, celeh ngrepoti. Gue bakul piye iki dancuk. Awan iki ceritane arepe gosok-gosok guys, tapi iki sing gosok-gosok bapakku guys. Bapakku sing gosok-gosok, aku sing gawe video guys. Nah ngene iki ceritane aku durhaka apa ora guys. Ini ki ya aku tak ndelok bapakku sing gosok-gosok ae. Sing pas dadi iki guys, mesin chopper guys. Enak toh. Dilokne durhaka ben aku. Penting aku nggawe video. Videone delokne elek ya biyen. Apa ya aku ngurus. Mbok delok karepmu ora, mbok delok ya karepmu guys. Apa ya aku ngumun guys. Aku arepe ngedit video sing apik-apik aras-arasen guys. Kaya apik-apik, kaya videone sing berkualitas, kaya artis, kaya lain-laine ngono kae videone apik-apik. Kere temen ngentekne waktuku ae guys. Cilok Mas, Mas cilok. Sorry, ora butuh duit. Oh, bajingan bakul cilok. Rene nyok. Kon glimpange gerobakmu nek. Lek saiki gantian aku guys. Iki aku sing dempul-dempul. Iki. Jadi mesin chopper lek wis mari tak dempuli guys. Ben katon apik guys. Mari ngono lek wis didempul kabeh diamplasi terus Mas, bakso. Ora butuh duit. Sorry. nah ini pokoknya kabeh didempuli guys. Nek mari didempuli kabeh terus dicat ben api ngono lho guys. Wis lah ngono ae yo, kesel cangkemku lek ngomong terus. Wis bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santi home.